laju panglipur kawiwitan ganti suwaripun wonten Mbak Herlina Morena Sriwijaya Music BM Bro Audio GNS Multimedia yo menengah ya. Lah ngentosi jenengan kok ya. Ngapa kok dadak entosi iki lho? Wilujeng siang Kang Mas. Wilujeng siang Mbak Yu. Saiki kok tambah ayu wae to. Alah. Saiki kok tambah cilik to awakmu? Pripun? Loro ati ya? Sorry ya. Jare baru loro ati karo kono kae. Oh, tidak bisa. Ora bisa. Mbak Herlina, dangu mboten pinanggih pripun pawartosipun? Ya alhamdulillah luwih sae Kang Mas. Alhamdulillah luwih sae ya to. Jenengan pripun? Pun garwa melih dereng. Kok teko garwa ki lho. Hah? Iku piye, Dik? Urung telu. Emangnya asal, Dik? Nak telu asal to? Niki dudu nyaran lho, Pak. Aduh. Lambene. Lambene. Ngaturaken uluk salam ingkang pragilang rumiyin monggo Mbak Herlina. Nggih, santripun dalem nganturaken wilujeng siang para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sakmenika kula niku aslinipun jebolan pondok nggih, Mas. Pondok Persalin. Iya. Percaya aku nak kuwi. Pondok Indah. Alhamdulillah Mbak Herlina siang menika tinimbalan dawuh wonten danipun Bapak Pardo sekalian Ibu Sudarni kamapan wonten padukuhan Gerasak Karanganyar Sambung Macan Sragen. Deko ika sabun henggeler tasakuran nambut silan agrami kusumaning ayu Mbak Danti Oktaviani Ar-Rosid kali Mas Bagus Budi Prasetyo Mbak Danti. Mbak Danti. Danti. Ya saora-orane awake dhewe nderek donga memuji kagem putra pinanten sarimbit. Mugi-mugi dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus lengku mung satu Mas, aja nganti pegatan wis. Pokoke mbuh piye carane pokoke aja ngasih ucul. Tetep dadi siji dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Kuncine wong omah-omah ki yang pengen ayam tentrem piye Mbak Ayu? Ndek duit. Ya ora, duit oke apa nek salah siji nek ene sing ngiwonengen ya ora mungkin arep langgeng. Jenengan ki ndek bojo ra ndek duit tak diguwak wis to. Iya, Nggih, percaya. Bu, nggih. Mak wong saiki aku percaya apa niki taune 2020. Ganteng kok koyo apa nek ra duwe duit mesti ya dimohi. Panggah ingah-ingih tak kandhani Mas. Ora apa-apa. Sing penting waras nek aku. Nggih, larase pelok barang. Nem mawon. Nem mawon. Nyapa? Nem mawon. Kula mboten beto barang. Ora beto barang. Wis gawa kuwi apa? Anu selundupan. Iya. Ojo turu sore kaki. Aja turu sore kaki. Bener toh? Bener ora? Ya, ketoke. Ojo nganggo Mas. Ngono salah krungu lho. Toh. Ana dewa ngangklang jagat. Nah, sik. Luar biasa. Ojo nganti kleru lho ya. Ngun bagian kene iki ya Mas ya. Ojo kleru lho ya. Ora nganti kleru. Mas Gogon, skip dipotong ya. Iki mau ora. Kit biyen ki janjian karo aku, ayo Mas MC kapan jajan nganti wis 5 wulan ra petuk-petuk lagi petuk kita lho. Yen Mas Gogon ki ora kleru diklerokne kok ya. Padahal jalukane kerusak mayar tok lho. Napa? Nasi peteng. Elsi. Nasi peteng. Oh, nasi. Oh alah, krunguku Elsi ngono Mas. Nah, ya Pak koyo ndedet to ae. Iya, kok mantuk bareng aku Mas Gogon ya. Utohe awakmu rasa melu toto-toto syuting, rampung ndang melu aku wae. Aku siji. Boten sadeng. Bose ndi to bose? Kene tumpakne pit motor. Kene tumpakne pit motor mending ngawur aku. Tak goncengno aku wae. Numpak Spur Mini. Pindah ado, iya. Mas Kes, pripun? jenengan kan numpake motor to? Iya. Nggih. Kajenge gonceng kula mawon. Gak usah, bahaya kok. Kowe gak ngerti kuwi to? Numpak Spur Mini. Aja.
nyangking bokor kencarane isine do ngotetulak sandang kelawan pangan yo iku bagian nipun wong melek sabarna rimo PM Audio TO BBGT top banget luar biasa. Gak kesel Mas. TOP BGT. Kok sampean gak kesel? Berpindahan kolor ngono tuh langsung aja. Indingnya takon mampir sayangnya aku nama. Ya monggo Mbak Zu dawai nopo manut sliramu dhewe mbok wong loro. 6 to niki. Barang. Ayo. Nadyan aku bocah gunung banget dunungku ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku dadi lakon ninggalke sliramu orane yen bakal kelakon Mas Kis kegocekan karo aku muga-muga aja nganti gawe gelo mung dinungo dinepino ing rupito Allah yo mas wong ini jenenge sehati to rasa ngomong ngerti perlune ati nah serasi awake dhewe sarimbitan sarimbitan nek sayange siji pripun aku moh karo kowe. Kok ngono lho Mas jenengan kowe. Mosok jenengan moh karo aku. Moh mbok sumpah gini. Tenan. Mbok tawani koyo apa aku moh. Alah. Tenan. Lah trah ya wis ra iso kok. Ra iso. Moh ben Mas Gogon nah, ae. Nah yo. Kene speknya liar biasa. Luar, kowe iki terlalu luar biasa nek aku gak mampu. Ndak mampu. Karo nganu, karo Mas Kemploh ae. Alah ngomong karo Kemploh hal. Karo Mas Kemploh ae lho. Jan ngomong karo itik. Mas Kemploh. Moh, ngapa lho? Kemploh ya moh ya ning kene iki. Mas Kemploh, iki berarti servisnya Solo. Ora kok ngono. Yoga iki sing gelem mung bose dhewe lho. Sing ngebas ning kok. Liyane gak gelem. Tawanono jajal, tawanono wani ora? Tawanono wani ora? Gak wani aku. Kurang ajar itu. Aku ora mampu nek kon ngopeni bos. Rewang sampean. Harek ta. Kok mampir nggih. Kok mboten dodol ta, Mas? Dodol gathukmu kuwi. Ayo. Apa kowe ra kelingan yuk ana latar padha lungguhan kegocekan karo
Tasih Prasetyo lumantar Kojo-kojo Sriwijaya Musik Campursari Parekan karya lumantar PM Pro Audio kata-kata lebih dibun abadikan lumantar GNS Multimedia. Nadyan aku bocah gunung do banget ku nunggu ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku yo pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu muga-muga aja nganti gawe-gawe gelo mung dinungo dinebihno ing rupito ala yo mas yo mas yo mas yo kok jenengan semangat men toh, semangat Mas? nyambut gawe kudu totalitas ya toh. Nah, tapi kenapa matamu merah? Kamu habis nangis ya? Ya, aku gak nangis. Siapa yang menyakitimu, Mas? Sumuk. Wanita mana yang Enggak menyakiti? ada yang menyakiti. Semua wanita abengku baik Nah, iya. semuanya. Bocah ki ganteng banget ya, Mas. PN kono ora apa-apa. Aku mentolong ngambung. PN Ngambung pae maksudnya. jatuh pake gitu. Sembrono. Kok sembrono kulino iki dasare kulino ngono ki kae. Lah piye no? Lah nek pae kan nek diambung mapan. Ya maklum. Suwe ra kambon Mas Rawi. Suwe. Ora apa. Bapakmu ndi le? Angkat jan. Buke nang kene lho. Nek buke kan gak apa-apa kok buke bagiane jenengan. Mau aku. Ayo jelaske. Apa kowe ra kelingan Yuk. ono latar padha kegocekan karo aku. Sembah nuwun Mbak Yu Herlina Morena Matur rerepen sembah sahabat nuwun, awis Kang manggaipun Mas. wonten langgam bocah gundung. Menika wangsul malih sedaya setunggal Bapak Bambiworo kula sumanggaken. Sing nika mawon. Lah mu dijaluk ora aweh.